Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi wa ma kunna linahtadila laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa tahulla syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Kanthi nyebat sarta ngagengaken asmaning Gusti ingkang Maha Mirah sarta Maha Asih, mugi kawilujengan katentreman rahmat saha barokah ing Gusti tansah tumanduk dumateng panjenengan sami. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang tuwuh kinabeten, sagung para tamu ingkang kinurmatan, panjenenganipun Bapa Hardiyo Widodo ingkang kinurmatan pinangka Sulih Sarira, penyanyipun Bapa Ngatiman sekalian Ibu Suyatmi, soho penyanyipun Bapa Ngatiman soho Ibu Suyatmi soho sak pendherekipun ingkang tansah sinubuh ing panghormatan, kadang-kadang kula werda mudha ingkang bagya mulya, soho sedaya mawon ingkang boten saged kula sebat setunggal mboko setunggal ingkang kula tresnani. Nyuwun pangapunten kepareng kula munggel kamardikan panjenengan, awit kula kapatah kadang kula anem Bapa Jati Cipta Mulyana. Nyuwun pangapunten Pak, nika nggih niki mboten formal banget niki pokoke niki. Nggih undangan niku tertulis niku Cipta Waloya. Lah kula wingi nggih kaget. Kas ben matur kok Mas Cipta Waloya wae. Mas Jati nggih mendel mawon. Asline ingkang leres nggih menika Adi Mas Jati Cipta Mulyana. Nyuwun pangapunten. Pun tuwa tuwas niki dadine wis ora genah. Sing matur wingi antos guyon kalih kanca-kanca. Amplop wis diparingke kula dikantong lah kok geger umpama kula ketemu mulih nyamleng jane. Dadi kula guyon kalih kanca-kanca wingi. Nyuwun pangapunten. Pun mboten cetha niki jane. Nggih. Ingkang salajengipun saderengipun semoga panjenengan sami kawula dherekaken ngunjukaken rasa puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Awit barokah saha rahmatipun ingkang sampun rumentah dumateng kita sami. Katitik ing wekdal punika kita saged makem panunggal wonten ing papan mriki kanthi wilujeng tebih ing sambikala kanthi panyuwun mugi sih wilasa sarta nugraha saking Gusti ingkang Maha Agung ing sawanci-wanci tancahan jiwa hanyarira dumateng kita sami satemah saged babar daya swasana ayem-ayem tentrem lahir punapa batos. Ingkang selajengipun nanggapi menapa ingkang dados atur pangandika saking penyanyipun Bapa Ngatiman sekalian Ibu Suyatmi ingkang dipun sarirani penyanyipun Bapa Hardiyo Widodo ingkang angka sepisan ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng kadang kula anem Bapa Jati Cipta Mulyana sekalian Ibu Handayani. Kula tampi kanthi dawah sami-sami kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan katentreman barokah saha rahmating Gusti tansah tumanduk dumateng keluarga Bapa Ngatiman sekalian Ibu Suyatmi saha sak pendherekipun. Amin. Ingkang nomer kalih inggih menika nyowanaken putra temanten kekalih matur nuwun sanget dene pamundhutipun kadang kula anem Jati Cipta Mulyana menika inggih sampun dipun laksanani sepisan malih kula sanget ngaturaken ageng ing panuwun dene piyanipun Bapa Ngatiman saha Ibu Yatmi sekalian sampun sembada ngijapaken soho kalau wingi sampun dipun pahargya jam kalih welas ngantos jam 3 ngaturaken sangat ageng yang panawun
katresnan panjenengan dumateng putra panjenengan kekalih-kalihipun. Ingkang selajengipun atur pangandika saking kiyanipun Bapak Hartiyo bilih panggula wentah dipun serahkan monggo-monggo sami-sami dipun gula wentah dipun paringi sesulang saha sesuluh anut kadewasan panjenengan piyambak-piyambak. Malah menika kadang kula anem Bapak Jati Cipto Mulyono nika saben dina nderekaken seh nika pun pokoke pun paseh niku pun pokoke mampun kuatos niki. Wong siji mawon lek kula kelingi salamatul insani fikip dilisani ngoten nggih Mas Pur. Kula diguyu oleh Mas Pur niki. Napa niku Mas Pur artine? Selamatnya manusia itu kalau dapat menjaga lisannya. Sakniki mboten wong lisan tok lewat Facebook nggih medeni, lewat Twitter nggih medeni, lewat SMS napa WA niku pun mboten mulutmu harimaumu tapi Facebookmu harimaumu, WA-mu harimaumu, nyon pangapunten tekan ngendi-endi niki nganti. Salajengipun atur pangandika ingkang salajengipun menika ngaturaken oleh-oleh ingkang semanten kathahipun kadang kula anem Bapak Jati Cipto Mulyono namung ngaturaken sanget agenging panuwun mugi sedaya peparing saking kinyanipun Bapak Ngatiman saha Ibu Suyatmi sageta dados menapa menika saged migunani saha wonten manfaatipun dumateng kadhang kula anem Bapak Cipto Jati Mulyono sekalian Ibu Handayani mugi barokah ingkang maringi barokah ingkang dipun paringi barokah sedayanipun. Amin. Salajengipun ingkang pungkasan mbok pilih sampun cekap paripurna manjanipun Bapak Ngatiman sos Ibu Suyatmi badhe nyuwun pamit kondur estunipun kadang kula anem Bapak Jati Cipto Mulyono tepi ing panundung namung mbok pilih mangke kesesa kondur kondoripun derek akan sugeng kondur jipinuji mugi tansah manggih kawilujengan sedayanipun. Mekaten ingkang saged kawulo aturaken pinangka talanging basa kadang kula anem Bapak Jati Cipto Mulyono sekalian Ibu Handayani wonten tumpang soh-soh atur kula ingkang mboten meranani dumateng panjenengan sami estu kula tansah nyuwun agenging samudra pangapunten ing wasana billahi taufik wal hidayah akhiru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wekdal kawula aturaken wangsul dumateng kadang kula anem Bapak Adi Purwati nuwun matur nuwun.